Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in al-kiram, amma ba'du. Hadratan ulama wal fudalah wal a'izzah, dumateng para alim ulama, dumateng para sepuh bini sepuh ingkang boten saged kula sebut jenengi setunggal-setunggal, karena kula disukai jenengi umpata atau berkapalno. Tapi insyaallah sedaya wonten ingkang kawula mulyakaken, ingkang minulya, ingkang mugi-mugi angsal kemuliaan saking Allah Subhanahu wa taala. Boten kesuwen dumateng sedanten pengurus Masjid Tiban. Kula kenali masjid ini Masjid Tiban, tapi jeneng asli ini duka napa? Masjid Nurul Huda. Soalnya terkenal Masjid Tiban. Dumateng sedanten pengurusipun ingkang mugi kawula mulyakaken, dumateng sedanten perangkat, dumateng sedanten ingkang gadhah jabatan ingkang boten saged kula sebut namine setunggal-setunggal, angin boten mengurangi hormat kula dumateng panjenengan sedaya, dumateng sedanten jamaah Rabu nggih. Soale rutinane setiap Selasa malam Rabu. Dumateng sedanten jamaah Rabuan, jamaah Ranting NU Japan nggih. Ingkang rawuh wonten ing majelis sedanten kemawon ingkang minulya, ingkang kawula mulyakaken lan mugi-mugi dipun mulyakaken kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Kelawan ucapan alhamdulillahirabbil alamin sebagai wujud kula panjenengan sedaya dumateng ngarsanipun Allah, mugi-mugi pengawasan wonten dalu iki estu saged angsal ridho saking Allah. Ya sampeyan amin kita. Wong didongakno meneng ae. Modele wis kaya gak arep donga iku modele. Kira-kira jenengan iku cek butuh donga apa mboten? Ya karuan bene ana sing ngomong gak butuh donga. Gus donga kula pun kathah, ijazah kula iki pun kathah bengkel-bengkel tenan. Kula pun gak butuh donga. Karuan nek wani ngomong ngono disesekno wong akeh, engko nek mati gak usah ditandini, gak usah diundang. Nek jeneng panjenengan gak gelem ngamini donga, gak gelem donga, karuan jenengan saja. Pinter-pinter tasih butuh donga ta mboten? Sampeyan buktekno nek butuh donga, nek ana donga jenengan amini. Krana donga iku perintah Allah ngguni astajib laku. Dan doa itu ya senjata itu dengan sedaya. Doa itu silahul mukmin. Senjata itu yang sering diasah, sering digunakan tambahan. Makanya aku diremehno, dimone sapa ae salah diri dimone api jenengan amini. Wis aja muasi wonge. Sing penting donga kok asik sampeyan amini. Nggih kok, kadang iki kok gak gelem ngamini donga karo muasi wonge, boten muasi dungane. Niku boten sae. Nek dongakmu elek, gak usah diamini. Nek dongakmu iki panjenengan amini. Soale kula yakin sakjane akeh wong iki cek butuh donga. Wong mati mawon cek butuh donga, apa maneh sing boleh. Kula gak sudi mari nek dongakmu jenengan amini. Kelawan ucapan alhamdulillahirabbil alamin, mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya ingkang rawuh wonten ing majelis estu angsal ridho saking Allah. Mugi-mugi pengawasan ini saged dadosaken ilmu ingkang manfaat maslahat fid din wa dunya wal akhirah. Mugi-mugi
menawu sedaya iki sing mirengaken ngaos dipun takdir Allah dadosaken sebab dipun paringi Allah rezeki ingkang halal ingkang kathah, rezeki ingkang barokah, rezeki ingkang melimpah, rezeki ingkang tulah-tulah, sehingga saged damel tumbas tanah lan sawah, sehingga saged damel ziarah Mekah lan Madinah. Lan mugi-mugi sedaya wonten khusus sing rawuh wonten mriki majelis pinaringan husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Kelawan maosan sholawat biqaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kaya ane kan jawab kabeh sebenarnya. Ono sing jawab, ono sing menengahi, ono sing jawab tapi setengah-setengah. Lagi kira-kira kabeh iki mate Kanjeng Nabi ta mboten nggih? Oh, iki ono sing non muslim lho sampe ngomong nek gak jawab tak maklumi. Tapi nek jenengan sedanten tiyang muslim ngaku mate Kanjeng Nabi jawab nek ono sholawat. Soale kuwatir kula nek jenengan mboten purun jawab sholawat. Iku kok oleh status saking Kanjeng Nabi dadi umat sing medhi. Kira-kira wong dalaman wong Japan iki kepingin duwe status umat sing medhi ta umat sing longan. Longan. Nek njene kepingin duwe status umat sing longan jenengan buktekno. Jenengan jawab nek ana sholawat. Soale Kanjeng Nabi nek dawuh ngeten, al-bakhil alladzi man dzukirtu indahu fala yusalli alayya. Hadis riwayat Imam Tirmidzi, Imam Bukhari, Imam Muslim kata sing riwayataken. Nek diartekno Jawa iki al-bakhil umat sing medhi, wong sing medhi. Iki Kanjeng Nabi sing kei status. Niku alladzi man dzukirtu indahu. Nek ana jenengku disebut, boiku sholawat, boiku apa-apa jenenge Kanjeng Nabi disebut. Fala yusalli alayya. Wong iku mang gak gelem maca sholawat, wong iku mang gak gelem jawab sholawat iku diarani umat sing medhi. Lane panjenengan kepengin diarani umat sing longan dibuktekno. Nek ana sholawat panjenengan jawab. Nek iso jawabe dibanterno. Nek iso jawabe dibanterno suwarane. Kalau banterno suwarane iku gadhahi fadilah, gadhahi keutamaan. Salah satu buktine ngeten, buktine lewat cerita ae. Cerita itu sak cerita tapi nyata. Iku nek critane ulama kula percaya sak cerita tapi nyata. Utawa cerita sing wonten teng kitab-kitab ulama, kula percaya sak cerita nyata. Tapi nek critane wong daleman kuwi gak percaya. Ya soalnya kadang-kadang wong Japan ta wong daleman sing diceritakno iku sumbere gak jelas. Kadang sumbere teko TikTok utawa teko Google, gurune gak jelas kuwi wis diceritakno. Kadang dicek kebenarannya ya belum tentu benar kadang-kadang. Berita jek gurung jelas kadang diceritakno. Makanya cerita yang saiki kula niku boten percaya. Tapi nek sing cerita ulama, apa maneh ana kitab-kitab ulama niku insyaallah niku kebenarannya 100% dan bisa dipertanggungjawabkan. Ono sing cerita ulama warasatul anbiya. Jadi salah satu bukti ini lakon nek maca sholawat kudu dibanterno. Niki wonten kitab salah satu kitab Tangkihul Qaul utawa kitab An-Nawadir. Tangkihul Qaul ngertos kitab jenengan nggih. Iku karya Imam Nawawi gitu. Sing matani jenenge Babul Hadis. Utawa kitab An-Nawadir karya Imam Syihabuddin Al-Qayyubi. Nang kune ku ana bukti enten tiyang niku niki zamane Hasan Al-Basri. Jadi zamane Hasan Al-Basri niku ana wong wedok duwe anak, anake sampun tilar dunya. Anake sampun tilar dunya. Matur wonten tiyang estri niku kangen mbek anake. Kangen mbek anake sowan nang Hasan Al-Basri. Ketika sowan
Matur wonten jaluk amalan. Biasanya wong-wong nek sowan kiai tak ono hajat iki. Salah satu nih jaluk amalan ben ketok anake nasibe nang jebone kubur ya apa. Dikai amalan ambek Hasan Al-Basri. Matur disukani amalan dia mau. Ketika dia mau nyoto amalan saking kiai itu hasil hajate ngerti kondisine anake. Ngerti kondisine anake nang kuburan. Ternyata anak disiksa. Jadi tangannya dirantai, sikile dirantai, dibui mereka. Ibunya mau muangis ngerti kondisine anake ngoten niku. Matur-matur sowan ake ngene Hasan Al-Basri. Ake Hasan Al-Basri yo didendem ngantos pamitan wangsul. Selang beberapa hari Hasan Al-Basri diimpeni anake niku. Tapi kondisine benten. Jadi Hasan Al-Basri diimpeni anake niku nasibe sae. Fidal jadi akhlak nasibe sae duwe derajat sing luhur, lebu swarga. Manten-manten anak itu takon nang Hasan Al-Basri. Jenengan boten ngertos kula ta. Lho memang sapa sampean? Kula niki anake wong sing sowan tenggene panjenengan. Anak ibu iki misale. Lho, sanjang ibumu iku awakmu nasibe iku disiksa. Kok iso awakmu lebu swarga kok ngono. Di malita di martabat raya. Sebab apa awakmu iso lebu swarga? Jawabane anake dibakokati sholawat. Jadi sebab sholawat. Jadi sholawat itu luar biasa. Sebab sholawat. Suatu ketika anake cerita, suatu ketika kuburan kula niku enten wong 500 meter. Sing disiksa iku ana 550. Ketika ana wong 550 niku ana wong liwat maca sholawat. Ndungakno gawe sholawat. Soale sholawat niku nek diwaca manungsa maknane donga. Sholawat niku maknane enten gangsal. Iku soale sampeyan paham kok nek memahami kitab gampang. Sholawat itu maknanya 5. Nek disandarno nang ibadah maknanya sholat. Sholat iso sholatan. Nek disandarno nang Gusti Allah maknanya rahmat. Nek disandarno nang malaikat maknanya istighfar. Nek disandarno nang Kanjeng Nabi gimana sholawat. Tapi nek disandarno nang manusa gimana doa. Maknanya kalau wong maca sholawat digawe menungso liyane iku ndungakno. Soalnya maknanya sholat diwaca manusa itu maknanya donga. Jadi enten tiyang nang kuburan maca sholawat ping pisan ditujukno nang ahli kubur. Barokah sholawat ping pisan iku padha wong gak kenal niku. Wong liwat kuburan maca sholawat ditujukno nang ahli kubur ping pisan mawon. Niku dadosaken sebab Gusti Allah ngutus malaikat ngongkon ngangkat siksane, angkatan siksane wong-wong sing disiksa nang kuburan niku. Barokahe sholawate wong sing maca sholawat nang kuburan. Padahal ping pisan kuwi hebate sholawat. Salah satu buktine malih wonten kitab Hikayatul Ibadah. Niki bukti sing banter sholawat. Wonten kitab Hikayatul Ibadah iku ana wong iki mau makan, nang dalan iki jono nakal. Penjabat ngeten tiyang nakal mboten. Wong muga-muga barokah ngaji nakale ndak lerek. Lah wong mau makan iki sing paling ketara nakal senengane mendem. Nang kene jono wong sing seneng mendem. Wonten. Wonten ya alhamdulillah nek wonten. Umpami wonten mugi-mugi nang taubat nggih. Jadi senengane mendem. Singkat ceritane, kita singkat mawon soalnya jengkot gimana. Singkat ceritane tiyange tilang dunya. Dadi wong iku mang dikandani ulama niku mboten mempan. Dadi temen enten ulama niku ngandani wong sing nakal iku sing senengane mendem kok tobat gak mempan. Ngantos ulama iku njaluk tulung dulure, njaluk tulung keluargane mongkon ngandani boten mempan. Singkat ceritanya, wong nakal itu meninggal dunia. Ketika meninggal dunia, hebatnya, ketika meninggal dunia, kiai sing biasa ngandani itu diimpeni wong sing nakal senengane mendem iman.
lebu swarga ning Gusti Allah. Gawe pakaiane swarga pitulungan jannah. Nang kitab disebutno pakaian warnane ijo. Makanya ijo kan identik ambek pakaiane ahli swarga. Lah ngoten iki kiye heran. Umume wong nakal iki biasane lak disiksa nggih. Umume kan ngoten. Makanya kalau biswargo dikatakan gimana kita diulang dalam artinya sebab apa jangan oleh belajarnya tadi jangan dikatakan swargo sebab apa kiai ini takon heran. Jadi nakal itu mang cerita ngeten. Aku suatu ketika itu menghadiri majelis ngaji atau majelis DG. Contohnya malah menghadiri pengajian nang masjid Nurul Huda atau masjid Tiba. Nakal memang menghadiri. Kira-kira wong itu kan yang mesti nakal. Dan di dalam wong itu teko masjid melok ngaji. Ketika kula niki menghadiri majelis melok ngaji, kula niki mirengaken sing ngaji. Sing ngaji niku dawuh ngeten, man sholla ala nabi wa rafa'a sautahu wajabat lahu jannah. Ngertos arti jenengan? Yo ini kita bahasa Arab dulu. Kalau nek pinter kabeh kula iki ngajine tak gampang. Kula iki sakjane nek ngaji nang ngarepe wong pinter, ambek nang ngarepe wong sing bodoh. Seneng nang ngarepe wong pinter. Soalnya langsung nyambung. Nek nang ngene wong sing boten patek ngerti ngono leno, ono. Ngono e kadang cedhak paham kadang-kadang. Jadi ketika wong sing nakal iku melok nang majelis krungu sing ngaji liman sallallahu alaihi sapa wong sing maca selawat nang Kanjeng Nabi wa rafa'a sautan lan ketika maca selawat gelem bantarno swara ini manfaate gelem bantarno swara wajabat lahu jannah monggo wong wajib lahu jannah mlebu swarga Gusti Allah. Lah wong iku mang sing nakal iku diomongi ketika ngaji ku mau mantep. Saking mantepe. Pas wae kiai ini kejam maca selawat, wong iki swara banter dhewe. Ya soalé wong iki biasane penggaweane selain mendem ya seneng karaokean. Ku gandengane mendem karaokean sih. Nek karaokean suarane dibawa banterno, mosok maca selawat kalah banter. Tapi wong mau mantep ketika dijak maca selawat, suarane paling banter dhewe. Bahkan juara siji sing paling banter dhewe. Sebab niku, sebab gelem maca selawat, gelem banterno maca selawat. Gusti Allah ngekeki maghfirah, ngekeki rahmat. Nek wong pintune sing apik-apik nek dikeki rahmat to. Oleh hidup lebih swarga, tapi wong oleh kali, oleh maghfirah ya oleh rahmat. Karena oleh maghfirah Allah dosa ditinggalno. Karena oleh rahmat Allah oleh hidup lebih swarga. Barokai banterno maca selawat. Allah semua itu panjenengan nek enten selawat dijawab sing banter. Tak baleni maneh selawat iki. Kalau ucapan sholat biqaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kalau mantap, mugi-mugi sing jawab sholawat khususnya sing paling banter dhewe swargane apik dhewe. Mugi-mugi sing jawab sholawat angsal maghfirahullah, angsal rahmatullah, amin rizqan hajati dipun kabulaken Allah Subhanahu wa taala. Khususipun diuji angsal kata syafaatipun Gusti baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ingkang kula mulyakaken, niku wau tasih kok gimana? Lho nggih, tata kramane wong ceramah, wong pidato iku ana hamdalah, ana sholawat. Baru isine, baru pidatone. Lah niku wau kula tasih bahas hamdalah kali sholawat. Soalnya tulisannya pengajian ini diundang ceramah. Ceramah ini ya kudu gawe ngomong hamdalah ya sholawat. Nah saat ini kayak mulai ngaji. Nah kira-kira sampeyan cepetan ta mboten? Sampeyan iki seneng ngaji sing dawa ta sedengan ta pendek? Sedengan apa kok seneng sedengan? Soalnya senengane wong
dewe-dewe. Nek seneng dawa yo alhamdulillah wong ngaji. Soale kula niku nek dawa yo pantes lah. Wong ngaji iki biasane oleh bisa. Mosok nek ngaji dawa itu langsung kabeh panitia. Kok nek sedengan yo wis umume. Tapi nek sampe seneng pendek, kula tambah seneng. Cara ngaji dulu mawon Gus, selak ngantuk. Kula tambah seneng. Soale ngaji dulu suwe sakune. Nah, dulu tambah seneng. Kula nek ngaji manut jenengan mawon. Jenengan mangke betah nggih monggo, tapi jenengan nek wis ngantuk, nek wis gak betah sampeyan sanjang. Sampun Gus wis ngantuk. Wis wayahe kumpul misale. Jenengan sanjang. Kula malah alhamdulillah ngaji dulu. Sampai foto, sampai ngaji sing suwe ngoten. Pemawon ingkang kula mulyani. Kula nek diundang ngaji niku sawono. Soale wong ngaji niku luar biasa. Wong ngaji niku luar biasa. Salah satu luar biasa iki. Sampeyan nek rene memang semangat ngaji nggih. Sampeyan nek niate ngaji niku lak ora umum nggih. Umume wajib nggih. Ora umum fardhu. Sampeyan ket mulai teko omah budal rene, nek niate ngaji, nek semangat ngaji, nek sabar ketika ngaji. Iku sampeyan ket nang omah, baru dosa wis rata. Lho, estu niku sing dawuh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh mantin taqwa. Ya ta'allamu ilman, ghufira lahu qabla ayyah tua. Nek diterjemahno Jawa iki sapa wong sing cinta ora sing pindah. Sampeyan mantep ora mrene tak pindah sih. Nggih. Mosok sampeyan ngono omah, ngono ngaji nang kene kaya aku gitu ya. Nek nang kene baru krungu, nek nang omah sampeyan lak paling yo gak krungu. Kecuali masih tek iso krungu. Dadi sapa wong sing pindah, cinta ora ya ta'ala ilmu. Pindahe ngaji, pindahe niyate golek. Niku dawuh Kanjeng Nabi ghufira mongko den lebu lan keduweman apa dosa atau dana kang wis liwat apa maka dosa-dosane panjenengan sing wis liwat tapi dosa-dosa cilik soalnya nek dosa gedhe niku butuh taubatan nasuha dosa-dosa iki jenengan sing cilik-cilik sing wis liwat-liwat sing wis dilakoni ngapura ambek Gusti Allah iki ket mulai nang omah. Dadi ket mulai obah budal nang masjid iban niate ngaji. Dosa rontok sampai kapan rontoke? Ya sampai kok mari buyan ngaji. Selagi cek ngaji cek rontok. Lah kok mboten obah ya wis tutup masjid longgo meneng. Maksudnya cek rontok nggih. Meneng longgo nang masjid niku nggih fadilah luar biasa ya. Salah satunya dawuh Kanjeng Nabi nang ngene sahabat Ibnu Mas'ud. Jadi sahabat Ibnu Mas'ud didhawuhi ya Ibnu Mas'udin. Ibnu Mas'ud julusu karo buhmu saatane diutok. Diutok gak sampai saja. Latanas sukolamu wala tertubuh harfa. Senajan to lungguhe boten nggawa pulpen yo gak nyatet. Nanti tak maksudnya kamu sih nggawa pulpen. Maksudnya terkoyane pondok itu nek ngaji dimaknani tak sawang-sawang mau jawab ya. Wong jawab nanti ya tak sing ngomong kuwen tak sing nyatet ngono. Tanjene kebiasaan ngoten. Tapi mboten napa-napa pas ambil gawe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh itu masuk ke ngoten boten bawa pulpen yo tak tulis. Sajane nek gelem bawa pulpen gelem nulis setiap keterangan. Satu itu dari malaikat jalur ngapura. Itu referensi kita kata. Jadi setiap huruf sing sampeyan tulis itu dari malaikat jalur ngapura. Itu nek bener tulis. Niku ada di tiang-tiang daerah Surabaya, Sidoarjo, utawa tiang kota biasanya ngoten nek ngaji nggawa buku catatan. Ambil ditulis kaya arek pondok ngoten. Iku estu kula nek ngaji nang daerah Sidoarjo misalnya. Tiap-tiap jamaah itu mau tuwek-tuwek ya, ibu, yang betul pulpen ditulis, hadisnya ditulis, riwayat saka keterangan yang apa, itu setiap tulisan dari malaikat jauh ngapura. Tapi umpama nek ngrungokno tok, terus pundi Gus, yo gak apa-apa wis apik pisan kaya adate wong daleman iki, senengane ngaji krungu nggih. Wis gak apa-apa kaya kondisine Ibnu Mas'ud didhawuhi Kanjeng Nabi. Jadi
ngaji lungguh nang majelis ilmu julusu kafi majelis ilmu sa'atan la tamassu qawalan wa taktubu harfan senajan to kang nulis senajan to kang pulpen wonten iku khairun iku wis luwih apik wonten iku langkung sae min alfi rakatin atau tinimbang panjenengan nglakoni salat ing 1000 salat sunah. Jenengan tahu sholat sunnah ping 1000. Yo bene ahli ibadah sing nek gawe sholat sekali sholat langsung ping 1000. Lah wonten niku pinten-pinten nek iso nglakoni ganjarane lakon akeh nggih. Lah wonten niku tasik kalah sae, tasik kalah akeh ganjarane dibanding wong ngaji rumon. Cuma gak sampai saja. Iku jek luwih apik timbangane wong sing nglakoni salat sunah ing 1000. Ganjarane luwih akeh wong sing ngono ngaji. Nek niate boleh. Lah enak pundi ngomong ngaji ambek nglakoni salat sunah ing 1000. Gampang iki. Gampang ngaji ganjarane akeh luwih akeh ngono. Jadi jenengan tunggu ngeten iki wis sing gelem ngaji. Meskipun sholat sunah arang-arang gak apa-apa, wong sunah dilakoni ganjaran, nek gak dilakoni ora dosa. Kan ngoten lho. Tapi iso karo-karone nambah luar biasa. Kalau ingkang kawula mulyakaken. Kula iki mau disanjani kali panitia. Iki enten makmane iki nggih monggo kali disami mangan. Soale panitia sanjange Gus mangke pertengahan kaos insyaallah wonten jaharani. Kanten nek didurno pas wayahe pantun. Ngaos niku mboten ngatasi waktune wong-wong selak mulai. Jadi makane pertengahan ngaos mangke jenengan ampun kaget nek enten jaharani. Iki mboten napa-napa. Wonten kula sanjang wonten. Terus kula nggih disanjangi kali panitia. Disanjangi panitia Gus mangke ketika ngaos jenengan selipi bahas tentang sholat gede-gede kali bahas tentang sodako. Nah ini bahas sholat kok yang biasanya sok sak jam lagi sholat kok gue gurung sodako nih lagi kira-kira dalam petang sampai subuh. Jadi kalau singkat mau bahasa ini kalian jenengan nyambi mana boten nopo-nopo. Nek kira-kira dilanjut kan boten iki. Lah nek dilanjut yo aku dhisik. Soale ngomong kok ketak ya. Biasanya kalau nek ngaji nek tak dicepaki ngombe ngono panitia tak bocor tentean. Tapi kok wis ono mobil kok gak cepet bocor. Dadi monggo jenengan sami sing dalar kula nggih tak ngombe dhisik. Sing lanang nek kepingin rokokan sama rokokan gak apa-apa. Ngaji sing penting seneng. Soalnya nek seneng ilmu gampang kok. Nggih, kok ilmu gampang kok nek paham ambek ilmune ngamalno yo gampang. Insyaallah dadi ilmu sing manfaat. Tapi nek sampeyan gak seneng, biasanya ilmu pemahaman gak patek paham. Mun nek wis gak patek paham ngamalno niku salah. Ketika ngamal salah gak sido manfaat malah mandorot malah. Jadi sampeyan seneng, sampeyan kepengin sembojo monggo sembojo. Sampeyan kepengin wis ngatur turu, sampeyan turu gak apa-apa. Kula tak bingung yen. Angel. Alhamdulillah. Ini sampai kepingin bahas sholat atau bahas sholat di sini. Ini rekomendasi panitia, itu ini rekomendasi panitia. Kalau tapi tak seneng, kalau itu malah mikirnya itu ngaji ini boten ngaji kados dene peristiwa-peristiwa Islam kota Al-Biara kan punya temanya. Nah ini ngaji ini rutinan setiap Selasa malam Rabu. Kate nggih temanya boten ditentokno aku boleh bingung iki kok ngaji bahas apa iki. Kok alhamdulillah panitia NU. Terus mangke bahas salat, tadi kali bahas salat. Alhamdulillah tetep kula dari langsung menuju bahasan. Kula nek ngaji sajane seneng damel kitab sajane.
Soalnya zaman saat ini, uang yang iso ceramah, iso ngomong, pakai tunggane, gak ono. Zaman saat ini, uang sing loro itu, uang sing iso ngaji, tapi uangnya alim. Uangnya alim itu maksudnya minimal dari uang alim, kudu iso maca kitab kosongan. Malah uang khusus nanggene pas ngaji nanggene ansor atau ngaji nanggene lari-lari FH atau sing ngaji iso dari kitab. Kitab itu bahasanya apa pakai sih pembahasan, tapi apa pakai. Panitia itu wes opo, kitabnya sembarang. Kitab itu juga macam-macam pembahasannya macam-macam. Wes sama untuk mau misalnya bahas sodako, itu orang kitab sih bahas sodako. Terus bikin pakai kaosnya kitab ini dengan terang, kan enak sih. Dulu ini jadi wong alim, kiai temenan, mesti ini bisa ngocok kitab. Kiai temenan. Nek kiai iso ngomong tok iku belum tentu iso maca kitab. Dadi golek kiai sing alim tenan. Lah salah satu digawe ngetes kealiman iki. Nek ngaji tuwa kitab kosongan. Terus bahas bab iki jenengan wacana iki jenengan terang. Lah ketara iso tagak. Namun kok ketara kiai tenan ta boten. Kulo niku usul nggih rutinane akeh RA jalur ajar itu ngono ae gawe kitab ae. Engko temane sakarepmu, kitabe sakarepmu, babe sakarepmu. Wis tuwa kitab ini kanggo nerangno kanggo maca. Lah wong niku tambah seneng tak pikir iku bahas apa yo. Malah nek buat nenten termain dulu kepala bahas apa yo. Dilarang alhamdulillah kok panitia saja bahas sholat ketikus kali bahas sholat. Saat ini kalau bahas sholat disini soalnya nek suwe ngomong selaku ini nek hari yang paling semua sing kuwe kok kaya hari menengan kalau ingkang kawula salah satu nih dalilipun sholat kalau ini salah satu ini kan hadisnya Abu Hurairah ini tentang sholat hadisnya mendingan awal ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati min amali sholatuhu wa in sholhat faqad aflaha wa anjaha wa in fasada faqad khaba wa khasira. Kata sakit ini nek diterjemahkan awal ma yuhasabu kali-kali perkara sing dihisab sing ditakokno Gusti Allah. Sampe jane nek wis mati nek nang dina kiamat. Kali-kali perkara sing ditakokno min amali, sapa amale jenengan. Amal niku napa mawon. Sing pertama kali ditakokno iku salat ibu. Niku salate. Estu Gusti Allah sadurunge nakon apa-apa, takon sedekah, takon poso, takon zakat dan lain sebagainya. Pertama kali amal iku sing ditakokno salat. Pertama kali sholat. Wakin sholat, nek sholatnya jenengan niku sae. Soalnya sholatnya pun tak sing apik, ono sing gak apik. Nek sholatnya jenengan niku sae. Sholat sing sae itu terus dise sholat sing iso khusyuk. Lah masalah khusyuk iki boleh Gusti Allah. Khusyuk iku boleh Gusti Allah. Sholat iku wajib khusyuk lan boten wajib. Ada hukum kolok nyala ngomong ini sholat gak khusyuk gak sah sholatnya boten tetap sah sholatnya gak wajib khusyuk tuntut tapi anjurannya bisa khusyuk berdiarani sholat sing api sholat itu yang penting maupun syaratnya sholat dilakoni sah sholatnya senajan kok gak khusyuk senajan kok gak khusyuk pokok syaratnya sholat dilakoni sah. Lanjutnya nek kepingin diarani sholat api salah satu syaratnya bisa khusyuk. Itu mesti mengkaitkan status sholat sing api. Nek cara ayat Al-Qur'an qul aflaha al-mu'minuna alladziina hum fi sholatihim khashi'un. Wong sing bejo, wong iman sing bejo, iku wong sing sholate bisa khusyuk. Makane kanjeng Nabi dawuh wa in sholat. Wong iku nek sholate api faktor apa? Wong itu pasti bejo. Wong itu pasti bejo. Karena dengan yang itu sanjang.
Terus wong itu sholat itu sakit sholat itu wakil. Wong itu ya ahli ibadah, tapi wong kok tetep marah. Soalnya gak bejo. Kenapa gak bejo? Ya soalnya belum dianggap api ambil Gusti Allah. Wong nek sholat itu status api ambil Gusti Allah. Faktor akhlak. Wong itu pasti bejo, wakan jahat. Wong itu pasti selamat ini diri kuat dunia wal akhirat. Nang dunia selamat, nang akhirat itu sama pasti orang ahli ibadah. Kok uripe kowe enak soge? Itu berarti wong iki bejo, wong iki selamat. Ono wong ahli ibadah, nasibe gak ono enak. Berarti wong iki gak bejo, wong iki gak selamat. Itu biasanya ibadah bilang saya. Nek ono wong kok uripe iku enak, salate apik, iku wong iki oleh panggonan Allah. Oleh keutamaan saking Gusti Allah. Tapi ono wong ibadah sae koyo ani sae koyo ani. Tapi nasibe gak ono enak, iku berarti wong istidraj. Istidraj itu dulu oleh Gusti Allah. Cek dicoba oleh Gusti Allah dulu. Kalau oleh padu, tadi istidraj kuat agak dicoba uripe gak enak, padahal sholat uripe gak enak, kuat agak nek iso lulus saka ujian Allah. Untuk itu padu. Ibu uripe yo bejo, uripe yo selamat. Ibu nek salate iso api. Tapi nek salate wa in fasada. Nek salate iku dereng saged sae. Niku faktor khoba dewe kajian. Faktor khoba wa khosira. Wong iku bakalan khoba, bakalan gedul. Wa khosira wong iku bakalan rugi. Misalkan kita wong nek salate dereng sae, wong iku pasti betul pasti rugi. Khususnya nang akhirat nanti. Nang dunia iso betul. Omongane akhirat. Sampe gak percaya jajal, sampe istiqomah jamaah, mau kirane jamaah, betul nggih? Sampe istiqomah salat sunnah, mau kirane salat sunnah, lakoni maneh angel. Tak betul. Iku diarani dereng sae. Contohnya mana sih dari saya terus pundi salah satunya wong sing gampang wong ngremehno salat. Kata yang sing gampang wong ngremehno salat. Contoh mawon salat biasanya salat subuh ambek salat isya itu wong biasanya umumnya gampang umumnya ngremehno. Isya itu waktune dawa digampangno. Nek subuh itu ngremehno. Soalnya subuh wae demen biasanya wong ku angel nglakoni ini. Dadi contone mawon ngene. Wong sing salate dereng sae gampang ngremehno. Enten salah satu bukti wong sing gampang ngremehno salat. Ngremehno itu misalnya jenengan ku salat isya, waktune cek dawa, subuh waktune cek dawa. Akhire nyomong sampai jagongan ngopi omongan ada konco sampai lali bablas subuh. Subuh itu sampai lali gak sholat isya. Sehingga sholat isya imatul subuh dan diri sholat ngobrol. Apa tadi? Wong sing ngobrol sholat itu termasuk wong sing ngremehno gampang sholat. Itu dia sholat itu nabi. Nek sampai ngobrol tapi sing sholat. Lah kebelanjute mana wong saiki wong sing gak sholat yo. Estu lho, bahkan anak pondok, kalau ningali sebagian alumni kena pergaulan, kena konco-konconi, kalau ningali lho, kok sholatnya gak dilakoni. Jadi dia tahu pondok tapi boleh jadi wong kabur gitu, gak sholat boleh. Jadi kau gampang nomen, kau gak sholat itu biasa. Jenengan tasik sholat, tapi ngeremeh no sholat gampang no sholat, sholatnya juga mondok, ini dia lagi ngeremeh no gampang. Dari itu salah satu seksonya itu wonten kitab An-Nawawi. Nah, kitab An-Nawawi karya Imam Syafi'i al-Qurtubi. Jadi nang niku ana keluarga Imam bapak ini mati kantor ibuke duwe anak loro. Sing siji lanang siji wedok. Dilalah anak wedok iki ilang dunya. Anak wedok iki ilang dunya jenenge wong mati ya dilakoni sesuai dengan syariat ya di orpakan itu dibusi, dikafani, disolati, terus dikubur. Kanjarani kuakan kanjarani mek nyolati itu misalnya sama ngelakoni nyolati itu kanjarani itu orang gunung emas
Tapi dari investasi nang akeh kok jane. Apa maneh sampe melok jangkep ganjarane tak bawa. Jadi singkat ceritanya anak itu dikubur. Salah satu sing kubur keluargane. Jadi mantu disusi, mantu dikafani, mantu disolati, terus dikubur. Lah ketika dikubur, adike bukan bapune sing mati, duwe adik lanang ini melok kubur. Adik ini melok kubur. Ketika dikubur nang jero kuburan, mantu dikubur adik iki mulai. Mosok yo ditunggu nang kuburan kan di boten mending nggih. Mesti nak tinggal mulai sing mantu kubur. Ngomong padha mulai termasuk keluargane mulai. Lah ketika mulai tutuk omah iki kiningan. Loh, aku mampu duwe kacu bahasane itu kacu. Kacu itu tempat tua. Nek cara wong biyen iku lak mboten nenten ATM sih. Lah gawe koyo kacu ngoten iku. Digawe nyimpen dunyane. Lah kacune mari digawa melok kubur foto nang kuburan. Aku malah duwe sih. Duwe mas-masan to, duwe mulia Allah, duwe emas lah to dirham, duwe kacu isine perhiasan. Niku kali nang kuburan, dieling-eling ketokane nang kali nang kuburane bagyuku sing nang kuburan sing manut tilar dunya. Lah isine kata, coba nek gak dijoko emang. Nek gak dijoko iku emang, kali dilalah nasibe tiyang ngene ku nggih boten tiyang dadak-dadak wong biasa. Cara ekonomi niku terbawa. Jadi nek gak dijoko emang nanti bawa nang kuburan. Bawa nang kuburan ketika kuburan ini ngantos di duduk. Ya kalau butuh ada duwe. Kuburan ini keluargane cetas dikubur ngantos di duduk. Ketika diduduk keluargane Arifman kaget itu nopo. Kalau nang jero kuburan ini penuh dengan pola-pola ini nopo. Itu nyoto, enten kitab, contoh ulama sangat jelas. Jadi menjauh kuburan ketika kedua itu kuburan itu jadi penuh dengan api neraka. Kadang molat-molat begini. Anak ibu mencolong bawa tangannya di neraka. Anak ibu koder nonton langsung dibalik kemana? Langsung melayu mulai nangis nang ibuke. Kita kalau ibuke lapor untuk nangis. Kula iku dulu diceritakan ke awal ngantos akhir. Ketika kuburan itu kula lagi mendhet dunya kula sing kantun teng kuburan iki kuburan iki penuh dengan api neraka. Jadi diceritakan sampai nangis. Maten-maten anake takon, kok saged sih kuburan itu kula iki kok penuh dengan api neraka kok saged. Ibune akhirnya atau anak ibu, ibu coba kenalan dosa ibu sing mati ibu yang mati. Cuma ibu eling-eling. Memang nopo sing dari itu sebab dulu pulang kuburan penuh dengan api neraka. Terus di eling-eling ibu akhirnya ketemu jawaban. Iya di soalnya dulumu itu. Nek masalah sholat ibu gampang. Nek dikongkon sholat saksi-saksi. Karena dua anak pada tadi. Maka itu berarti pendidikan jenengan kirang saya. Nah, anak dikongkon saksi-saksi tak langsung buka. Jenengan diri kirang saya. Anak itu nek umur 7 tahun itu wajib guru yang ngomongnya. 7 tahun, kita mulai 7 tahun. Itu wajib guru anak. Tapi kalau itu next, wis umur 10 tahun sampai gepuk aku. Anak itu tak remehno sholat. Sama gepuk sampai jeler aku. Tapi tujuannya pulang deh. Tujuannya dede anak. Soalnya nopo, soalnya makin wis balik itu tak biasanya umur ini 14 tahun. Tapi balik itu beda-beda. Soalnya makin wis balik anak itu gak sholat, wong tua nanggung dosane. Anak nek wong tuwa boten ngrugi boten belajari kecil. Tapi nek wong tuwa iku wis iki umur 7 tahun ngantos 10 tahun ngantos balik. Memang kesalahan anak. Ini dosane ditanggung anak. Tapi nek wong tuwa dijarno anake, gak diurungi, gak dielingno. Nek wis balik kok anake gak sholat, wong tuwa ketatapan dosane anak sing gak sholat. Memang ibu cerita iya yang dulu rumah lo soal gampang no sholat. Nek dikongkon sholat saksi malah kadang-kadang sholat ini mondo. Iku jadi sholat tapi mondo.
siksane kaya muludane wong sing salat. Iki wonten siksa. Orang ingkang mulyani, ini jadi betah banget jenengan. Biasanya sampai jam 5 biasanya. Jam? Mungkin tak? Nek betah ya alhamdulillah terus ngono. Tapi sampai wis betah sampai ngomong. Kalau ingkang mulyani, jadi mau tentang sholat. Ini tak terus kok bahas sholat aja. Jadi soalnya mau saiki niku nek sholat itu kadang ngremehno, kadang terlalu ngapino. Terlalu ngapino iki ya betul saya. Terlalu ngapino itu terlalu nganggep sholat sing paling sempurna. Kulo nek ngaji nang dhisik, kulo gak ada mungkin nang daerah dhisik. Nang kono iku ono gerakan sholat sempurna. Mungkin ono gerakan sholat sempurna. Pokoke wis melok ngaji, wis melok khusus sholat sempurna. Akhirnya titik-titik nyala wong wis gak sah. Sholat gak sah, rasa sholatnya wis sempurna. Ono imam nang desa bacaane krono wis sepuh bacaane kuwi kabeh jelas. Padahal jenenge bacaane jelas. Krono sampun sepuh kuwi koyo aki kabeh jelas. Disalahno, iku wis gak pantes dadi imam. Disalahno krono kanggo ngaji sholat sempurna. Ngoten iki lho saya. Soalnya api dari sholat sendiri ya Gusti Allah. Sholat itu sing penting lho carane dilakoni iku wis sah. Nek masalah api dan api pasrah non Gusti Allah. Sing penting dengan iki sholat iki. Sadurunge nyalahno sholat wong liya, sholatmu ya apa? Kabare sholatmu ya apa? Soale cukup ditakoni yang Gusti Allah pertama kali. Jadi sholat ini dengan yang apa? Salah satu nih dari sholat ini sudah kami ambil Gusti Allah. Salah satu nih nek budal sholat ojo bobo itu hadisnya apa? Soalnya Nabi tahu masih orang sholat berbeda. Kalau wis sholat bobo mana masjid? Mau wani masjid wudu ya bobo kabeh salate kowe gak iso tenang kowe bobo tutuk nggonmu mos-mosan ngoten kuwi diwasi Kanjeng Nabi langsung ditimbali sahabat itu disawon entek-entek krono bobo Kanjeng Nabi terus dawuh nek awakmu ketinggalan salat gak apa-apa sing penting budale salat sing tenang. Soalnya awal itu menentukan akhir. Jenengan nek awali sholat pas wayahe takbir gak tenang, boten tenang pas takbir, gak iso khusyuk. Iku harap sampai beliau yo gak khusyuk. Jadi Kanjeng Nabi duka ngoten iki. Enten wong bodoh iki. Bahkan Kanjeng Nabi dawuh, gak apa-apa masih ketinggalan sak rakaat gak apa-apa. Kantun nyempurnakno satu rakaat ketinggalan sak rakaat. Ketinggalan rakaat gak apa-apa kantun nyempurnakno dua rakaat. Sing penting ojo bobo. Ayo. Hukumnya ulama-ulama nganggep ngoten iku makruh. Salat sing bobo kabeh ono sholat tokon akhire pas wayahe takbir, pas wayahe niat sholat boten saged tenang. Iku alamat mangke pas sholat bahkan ngantos salah yo boten tenang. Ini pertama ngoten. Nek wis mulai sholat, nek iso iku koyo sholate Hatim Al-Asr. Iki salah satu ulama sing sholate dianggep apik kali Gusti Allah. Iku jenenge Hatim Al-Asr. Hatim Al-Asr niki tiyange iku sezaman ngambil ulama jenenge Isam bin Yusuf. Padha-padha kiai ini. Biasanya nek dari kiai itu akan nyopot kalau kiai angkatan. Asline boten iki. Dadi Isam bin Yusuf iki ngerti Hatim Al-Asr. Pendatang baru, kalau kiai itu pendatang baru. Cik nomor kalau kiai, luwe sepuluh Isam bin Yusuf. Hatim Al-Asr iki jamahe akeh. Duwe pengajian jamahe akeh. Lah Isam bin Yusuf iki kepingin ngetes Hatim Al-Asr. Iki kiai tenan taga. Dites kabeh Isam bin Yusuf. Akhirnya melok ngajine Hatim Al-Asr Isam bin Yusuf. Macak wong biasa melok ngajine Isam bin Yusuf. Kepingin ngerti ngajine Hatim Al-Asr iki sakjane wong iso ngaji tenan ta boten.
Ketika ngaji, pas ngaji ono tanya jawab, iso ben Yusuf takon nang ngene Tatim Al-Kasor. Sing ditakokno masalah salat iki. Sampeyan nek salat ya opo sing takon kiai sing jawab kiai. Akhirnya dijawab karo Tatim Al-Kasor ngene. Kula niki nek salat sadurunge kudu dhisik. Salat niku lak syarate kudu dhisik. Soale salat nek boten suci, nek boten kudu niku gak nglakoni syarat. Nek gak nglakoni syarat salat iki gak sah. Soale salat yang menentukan sah tidaknya syarat kangge rukun. Syarat itu wajib dilakoni nang jero salat. Nek rukun wajib dilakoni nang jero salat. Jadi titik poin ini salat itu rukun nanti syaratnya. Jadi jangan untuk kamu nyala rukun. Selagi ini rukun syaratnya dilakoni sah salatnya. Nek masalah khusyuk tak khusyuk doni Gusti Allah. Masalah salat akikah api Gusti mentok mesti biji Gusti Allah. Kamu jenengan sing biji, sampeyan biji awake dhewe. Salate awake dhewe ya Allah, wis awine lho. Wong durung ditakoni ati Gusti Allah. Jadi hati langsung dawuh. Kula nek salat iki nggih kudu piye? Tapi kudune ana loro. Kudu dohir, kudu hati. Kudu dohir kaya umume jenengan nek kudu niku membasuh seluruh anggota badan dengan air nek kamu bayi yo gawe lebu. Nek tayamu tak apa nek kamu bayi kudu dohir kaya umume. Nek kudu batin niku disuceni ambek nang kitabe petung perkara. Salah satune taubat, getun, ngilangi, dipuji menungso dan lain sebagainya. Pokoknya penyakit hati itu disuceni. Jadi hati langsung mempersiapkan wudune mana. Misalnya basuh tangan, ini boten dibasuh tok. Ambek diniati ngrontokno dosane tangan. Tangan kuwi tau tak gawe kok wong. Ambek diniati dadi diniati ngrontokno dosane tangan. Basuh sing ngono. Basuh wajah ngono. Berempat kuwi tau tak gawe maksiat ya. Jadi pas wayahe basuh wajah yo maca donga ambek diniati nyuceni batine. Nyuceni dosane sing nang awake. Ngoten niku kudune Tatim Al-Kasor. Mantun wonten ketika wis arepe siap salat, wis persiapan salat. Tatim Al-Kasor sadurunge takbir. Niku Tatim Al-Kasor iki seolah-olah nang Mekah nang Ka'bah. Seolah-olah tenggene Masjidil Haram. Tatim Al-Kasor niku durung salat iki. Iki salate Tatim Al-Kasor diakoni Gusti Allah salat sing apik. Jadi pemandangan temriku Tatim Al-Kasor dan bukti salat itu wis koyo nang Mekah koyo nang Masjidil Haram. Iku panggonan sing paling apik dhewe sak donya iku Masjidil Haram. Sing nomor kali Masjid Madinah, sing nomor 3 Masjid Palestina, sing nomor 4 Masjid sak donya padha. Masjid iku panggonan paling apik. Ambil sholat di hati masjid, podo-podo sholatnya jamaahnya podo akeh. Siji manggon masjid, siji musola, luwih apik nang masjid. Ono panggonane. Tapi nang masjid jamaahnya siji loro nang musola wong 100. Ya iso apik nang musola. Ono kata dalam masalah jumlah jamaah. Tadi kabeh menentukan ini akeh ganjaran. Lah Tatim Al-Kasor itu ketika ajine sholat seolah-olah nang Masjid Madinah. Mantun wonten tengah jengger iki ketinggal Allah. Iku khas salate Tatim Al-Kasor. Sampeyan iso sholat kudu hebat. Nang ngajenge iki ningali Allah. Nang temene muasi swarga. Nang kiwane muasi neraka. Nang burine ana malakul maut. Tatim Al-Kasor salate seolah-olah mengikuti siratal mustaqim. Dan Tatim Al-Kasor nganggep iki paling sholat sing terakhir. Nganggep ngoten iki. Niku ben sholat ngoten iki. Ben sholat lan muni kondisi ngoten niku ben sholat selama 30 tahun. Ben sholat ngoten niku. Sampe nek sholat kira-kira ketok apa? Ketok duwe ku sikiran. Kan duwe ku mungkin ya. Pikirane lho. Jadi kalau sholat itu, nek sampai tahu ngaji, mau mungkin kalau iya belum rutin, itu enten. Aku itu toto kromo ini sudah tengok sholat itu bisa khusyuk. Bahkan gerakan itu dewa dan kami ulang. Kalau gerakan sholat yang sempurna, sholat yang api ini apa sih bisa khusyuk? Salah satunya gerakan yang apa sholat itu kan murni motor
takdirnya, takdir itu yang kali, kalau takdirnya, kalau takdir itu ikhro. Tadi pertama kali muni Allahu Akbar. Allahu Akbar itu diniati melakukan sholat apa? Menghadirkan hati, nang jurune hati ini sama niat melakukan sholat apa ketika itu yang dulu. Biasa terasa. Lagi belakangnya pas proyek takdir, efek-efek ini nanti kiblat. Soalnya kan kalau musik apa masalah gerakan, meskipun tidak menjadikan batal tidaknya sholat, pokoknya batal orangnya sholat itu tergantung rukun maghrib syarat. Nek sampai tinggal sunnah itu tak batal no sholat, tinggal sunnah rakaat yo ambil sujud sahwi, tinggal sunnah rakaat tak perlu sujud sahwi sholat ya. Sing boleh saya tinggal betul tinggal syarat. Jadi apa yang rukun sholat syarat sholat misalkan buka kali kita maksudnya tak terang no kesuwen. Jadi salah satu gerakannya tak contoh sholat di katil al-asr. Salah satu gerakannya takbir mepek-mepek itu berperan kiblat. Si wajib menentukan kiblat dodoi wajib menentukan kiblat. Kiblat itu tergantung nek Indonesia yo kiblat itu kulon kodok itu dipikir. Nek kiblat untuk kalau ini, nek kiblat Indonesia, tapi sangat bohong karena Indonesia mungkin yo beda. Sing jelas kiblat sholat itu Ka'bah itu arah-arahe jihahe. Boten kudu kenceng Ka'bah, sing penting nang arah-arahe Ka'bah. Nek kiblat dungo nang langit, ketemu apa? Kiblat sholat itu Ka'bah, nek kiblat dungo nang langit. Makanya Kanjeng Nabi nek dungo tangan diangkat dipune sunnah. Nek dungo tanganmu angkat nang langit, kudu mlipate boten. Sing penting tangane diarahno nang langit. Lah kok tangane didhepno nang langit, rono kiblat itu fis sama. Nek kiblat sholat fil Ka'bah. Dadi mantun wonten ketika muni takbir Allahu Akbar itu dileboni niate sholat. Prakteke ngene. Cok ni nek kula iki nyekosi guys, tinggal tangan siji. Prakteke ngene. Dadi dodo ngatur kiblat, epek-epeke dibuka gak oleh terlalu rapet ini, gak oleh terlalu begawe biasa mawon. Biasa mawon. Jadi ini orang keterangan ini kitab-kitab sing gede-gede, kitab khasiah jenenge. Khasiah itu sarai mata, sarai sana jenenge khasiah. Jadi biasa kan di depan kiblat epek-epeke. Kalau kali ini posisinya tangan ini sore kuping nih, sore kuping pas. Namanya kepingin latihan yo nang ngene kocok iso. Ambil kocok nang sore kuping pas ngene. Kamu muni Allahu Akbar. Mantun diderek tangane. Derek tangan kiwa dhisik mantun tangan kanan. Diderek mantun ngenten kiwa nggih. Mantun ngenten, gantos ngenten, langsung didelek. Boten enten kesunahan takdir yumna ala yusra. Soale wong kadang pahami ana kesunahan takdir yumna ala yusra. Meskipun sampean kelakoni iku yo gak sampe batalno salat. Soale gak termasuk rukune salat. Tadi kan kesunahan takdir yumna ala yusra. Tadi matur tangan kiwa genting tangan tengen dicekel pergerakan ini. Jadi ojo matur kiwa tengen akhire kiwa maneh tengen maneh. Ibu kadang salah paham. Ini nama orang dihuyungna halal yusra. Ini sholat ngenten. Coba dipraktek no. Ngene terus ngenten. Lah ono sing model sholat ngenten. Ono sing model ngenten. Karena itu masih kurang paham. Jadi ono sunah dihuyungna halal yusra ngenten. Ane pun kantor baru muni Allahu Akbar kabiro takbir doa kita. Tapi takbir ono takbirnya, ono takbir doa kita. Allahu Akbar kabiro alhamdulillah kasiro subhanallahi wa asila wajah tu wajah lagi. Biasanya sama kayak ini wajah tu ya. Iku yang terkenal ini apa sholatan. Sampai buka kartu kredit, sampai buka takdir ataupun kita kulit kamu ini kalau kita ada Al-Quran ketika itu ini nabi sinten malah. Tapi jangan kemarin kita fakir itu nggak usah kita balik ini.
baik ini terus dibos batal atau sholat itu batal. Soalnya si batal sholat itu hukum dan syaratnya sholat. Tapi jangan kepingin praktek sing luwe api modern. Tadi Pak Ustaz ini itu rata-rata kitab modern. Enterne nang fasolatan dan sing nang fasolatan itu tahu disurati oleh kiai-kiai. Wong ngomong ngakoni nggih niku salah cetak. Kepingin narik fasolatan sak Indonesia iku koyo gak mungkin. Akhirnya sing ngerti-ngerti ditokon jelasno. Itu salah satu dari segi gerakan dan segi bacaan. Mulai tak terus koyo kedal. Koyo ani soal sing muni sampun ngantuk Gus. Orang kan mau mulai akan wis tak tambahi iki nasbe. Dari syarat gawe penutup ngoten lho. Mosok dilurus sunah panitia disakoni esuk kanjeng dulu. Jadi situ ae kalau bahas sodako, kalau request sholat kabeh sodako. Kalau bahas sodako ini langsung tak cerita ae. Terus ini, jadi bahas sodako ini tak cerita mau. Soalnya kajian Nabi ada itu belum makrufin sodako tuh. Tapi kajian Nabi aslinya hadis itu, cuma dibisikan belum makrufin sodako. Setiap perkara sing api ibu dari sodako. Belum makrufin sodako. Sodako itu bisa gawe bodoh. Ibu bisa dari sodako. Nek kan duwe bodoh bisa gawe tenaga. Sampeyan nulung uang itu dari sodako. Nek gak bisa gawe tenaga, iso perintah wong lakoni api. Sama ngandani wong sing ati akan mangkuk nahi munkar iku yo dadi sedekah. Nek perintah wong sungkan iso ndongakno wonge, nek perintah mongkon mengkaten wong sungkan. Nek gak mampu ndongakno wong iku yo iso dadi sedekah. Kudu duwe sedekah. Lah kabeh mung gak mampu. Misale bodohe ora duwe, tenaga gak duwe soalé pas loro. Manten-manten ndongakno perintah wong yo gak wani. Nek mampu ben tetep iso sedekah terus kudu carane menengo aja nglakoni dosa. Iku iso dadi sedekah. Sedekah luar biasa. Salah satunya bukti luar biasa nih. Ini luar biasa dengan ini kita analisis ya. Kayak ini manusia mungkin mau. Tadi zaman dia mau orang ini sekarang duit orang ini arepe nambah merawati nang dokter utawa nang rumah sakit opo sing digawe kok duwe ora duwe. Tapi kepengin waras. Lagi kira sampe nek kondisi ngono ya apa carane solusine? Sampe iki wong gak duwe, digawe mangan ning nggon tangga, posisi dicoba apa. Gak iso ngerti soalnya gak bodoh. Tapi sebenarnya jadi penting waras. Lagi kira sampe biasanya solusinya apa? Wong itu solusine nada ning sedekah. Solusine nada itu hukumnya sunnah, tapi nek wis disembadani, nek wis dikabulno hajate hukumnya dadi wajib. Makanya nek nada sama nada itu sunnah. Itu senjatae ngomong piye. Enak sampe wis gak usah masih gak ijazah mau sampe nada wis nglakoni sunnah, soalnya hadis jelas. Jadi sampai bingung-bingung timbangannya ngamal apa ngamal itu nek tak kumpulin kamu jasa dia kumpulin setan sampai kepingin ngamal nada tapi sing mampu nglakoni ojo nada itu hajatku dikabulno Gusti kok aku nada kabeh tak yo gak mungkin. Jadi sing mungkin dilakoni nek nada sing sampean mampu nglakoni sing mungkin nglakoni nada sunnah nek wis dikabulno hukume dadi wajib. Lah wong niku loro kuwi duwe-duwe digawe toko tapi kepengin waras kok jamu lho. Kepengin waras sehingga nada iki sedekah. Jadi kula nek dipun paringi waras Gusti jenengan nek paringi kula waras Gusti kula nada setiap Kemis malam Jumat kula sedekah digawe wong tuwa kula. Iku nandani setiap Kemis malam Jumat.
langsung mas. Soalnya nada itu salah satu sing mustajabah, salah satu perkara amalan sing mustajabah. Gampang dikabulno nek Gusti Allah. Semakin gede nadane itu semakin cepat dikabulno. Tapi ojo mulete-mulete. Soalnya itu kuwatir nek wis dikabulno sampe gak iso nglakoni tambah dosa. Makanya sama kuwi. Jadi mantan dikabulno oleh Gusti Allah, otomatis setiap permis malam Jumat wajib nglakoni nadane sedekah lan ngomongin. Lah suatu ketika kita sing digawe sedekah jenenge wong lanang. Suatu ketika dilalai itu permis malam Jumat kita mesti digawe sedekah. Akhirnya bingung apa wong iki aku nek gak nglakoni nadarku, mau nek penyakitku dibalik oleh Gusti Allah yang tambah sumpek tambah. Tadi bingung saking bingungnya melakukan kiai. Biasanya kalau nek bingung itu tak seorang kiai gitu. Melakukan kiai jalur berdasar kiai terus pundi iki diceritakan kondisi nanti kiai ini dijawab dengan. Wes awalmu saiki nang pasar. Nang pasar boleh kok kulite semongko. Boleh kok kulite semongko biasanya tak dibuat ambek kok kulite semongko dia. Nah, kulite semongko itu umban. Wes diubah bersih sedekah nang ngene hewan sing mangan kulite semongko. Nyatono sedekah digawe wong tuwa digawe gugurno nadar. Nadar wis gugur. Akhirnya manut kiai ini buat kulite semongko. Tadi itu permis malam Jumat kami digawe sedekah sampai Jumat kami digawe sedekah. Nemune kulite semongko niku Jumat sore lah. Kulite semongko kanthi seorang kiai itu Jumat sore dilakoni manten wonten dahune manten nglakoni saking kiai niku dahune niku diimpeni wong tuwa. Wong tuwa niku sampeyan dilambu kali-kali ngimpeni. Wong tuwa niku mau mangkul mangan ketika nang jero ini. Lah wong tuwa bisa jenengan. Iki estu enten kitab iki kok aja buka kitab penawar iki. Utawa enten kitab kaya ibadah. Tapi mungkin keluar perkaranya benangisna atau semua yang aku dino di mana aku ini memang kau ingin makan semongko kok dilarang kau kiri semongko padahal sedekah yang kulite semongko gue hebatnya sedekah nek gelem nada iso ngabulno aja kalau ingkang kau yakin ini pun sikap saking kawula saderengipun kami dungo biasanya saderengipun dipun kelawan Quran menawa ana sing kene takon sama takon nek apa sing tak apa boten wis mulai kurang kapan-kapan sama mudah-mudahan mulai awal yang kesakit di Nasirul Mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma barik lana fi dini Allah. Allahumma inna nas'aluka al-faqwatin wa al-faqaratin wa al-faqni'atin wa al-faqratin wa al-faqrazatin wa al-faqratin wa al-faqratin wa hajatikum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana inna bima razaqtana wa barik lana fi ma a'taytana wa qul alaina وجعلنا منك بالخير. اللهم اجعلنا واهلنا وعورتنا وذريتنا وجميع تلاميذنا من اهل العلم واهل الخير واهل التقوى والعباده والاستقامه ولا تجعلنا وليهم من اهل الشر والخير انك على كل شيء قدير. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا إنك جميع الناس يوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.